kemesraan hanya kita yang rasakan. Sumaneng kembang hati Dino saja dewa dewi ini bersanding serasi. Semoga kita yang rasakan. Sumanding kembang hati Rino Sotyo Dewa Dewi ini bersanding serasi. Semoga takkan terjadi. Yo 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 sos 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 beli CH.
suci lintang panjerono antariksa angin bumi ayu sang rino kusuma wijaya iya yo dari Jakarta saya bernyanyi ya Tuhan memang sangat untuk menghibur hatinya Iya. Hah? Yos. Saya yo paling ora atur rong jam tenan. Kayak nang mantu biyen ya Mas. Sing endi? Lita terutama. Lho kok saiki iso semene piye? Lah ya kan aku disontek. Sontek apa? Sontek Pak Dokter.
Yo, Purana Sambrani Yoswa. Ya kele. Nurli sehat.
suri pujaan Dewi tiap hari sang putri bernyanyi diiringi lagu saringan rapi songoceh Warku toro arane
Apa nyelit? Apa? Apa? Maksudmu apa? Lato-lato ning jejak. Ndak ditekakno kabul iki. Apa kuwi? Lah palamu nganggo jero apa? Jangan Nak isi. Oh, lah iya ngiwo iki. Kuwi kita, sing iki ndelekke saweran, dadi ngono kuwi. Dek kuwon. Dilek ae didelek ning jero kono kok. Sing ning ngisor-ngisor. Ya wis tuku bumban. Spritos jenenge. Petrus Pak Uluk salam dulu toh, masa uluk salam. Oben. Iki nguyak jam. Nguyak jam. Bu, lajeng buang sampah ten pundi? Mbak Nuli ki ngapur lho sampean iki. Coba aku sing ngeruwi. Halo, Denuli. Digane. Halo, ten pundi? Wedhuse tumbasan pinten. Iki sing wedhus putih kan lho. Si brindil lho jenenge. Sumber air sudah dekat. Mesake wong batuse kaya ngene. Sudekat. Bagi jari asli wong. Halo kakak. Sekarang sumber air sudekat. Beta sonde tenate lambat lagi. Iki lak nek ning kono berpisah. Nek ning kene kan modele beda. Ya. Sekarang susu air sudekat. Orang double. Sumber air sudah dekat. Ngono. Apa? Kayak ning Sekarang sumber air susu dekat. Kalau yang itu kedaluarsa, aku tidak mampu. maksud apa? Orang Aku ki sing perawan. prap Iya. biar lah mbok tenan wis kaya ngono perawan. Tak kana ibu-ibu sing do sesar semene iki mesti perawan wis ya. Bu niki perawan. Perawan jahitan. Kowe ngerti sing foto-fotone papat. Ya aku disokot. Perawan jahitan sing bener iki. Iya yo, Perawan jahitan perawan jahitan. dan obras. Walah dipermak. Lha nek diobras ki ora Muncrat. Oh, iwake kerem, Bu. Ora apa? Lah kamu mangan slilit. Guyu mbak kowe iki. Lah wong ya kowe weruh kowe wis guyu kok. Apa ya? Foto kok. Ya sik fotonen. Rene. Kowe iki jare arep uluk salamah ngopo to? Yo, Mampu piye to aku ki cah dieret. Duduk. Bangun dulu salam. Nah. Ya Mas. Salatullah salamullah. Iku. Terus kejang ini ngopo? Kejang. Nek aku nunggu kowe ngadeg. Yo kecokot jumat lanang iki. Salatu. Kowe mudun sik apa munggah sik? Kowe mudun sik. Ayo. Aku seneng munggahi kok. Kowe munggah sik siji loro tuh. Duri putih ditandorane kebon agung ana carane penyemplung pengira kembange apa duri putih ditandorane kebon agung ana carane penyemplung pengira iku Kon aku sing ngadeg. Lah iki wis ngadeg aku mau. Dene yo jono kaya wong kejang kaya. Lah aku wingi lara step ora ditulungi kok. kok iki ya lara to terus. Ya, Uluk salam. masa anakku ke planet. Alah, Oh, apa anak boyo? Wong anake cilik-cilik kae kok. Ana wong peteng lumrah sangang sasi kok sang taun. Lah kowe metune kleru kok wingi iki. Lah ndase beda karo ketane. Goblok. Dah nak
Ora ngandel. Jare kabare disumpel-sumpel. Asam uratku. Semono asam urat parisese iki ndas piro? Sorry guys, tidak parises aku. Endi? Tidak parises. Maling. Lah aku nek ora kumanan. Woi, Maling, Pak Polisi maling. lah grup terawet iki. Ana kono lho salam. Maling. Kan kono ora umat. Wong soal iki grup pengrawit iki badhe kres. Ora nasi kintek. Wah, ora entuk-entuk. Wes terus. Lah iya aku. Kowe kon ganang ra kon nyinom. Lah engko campur. Ayo sibas Ayo salam. daurut ya, daurut ya. Urut kaya wong kecedhek urut. Ana-ana gek daurut. Si spretos. Eh, Kowe iki dolanan ono salaman Oh, ya. Salam siape. Nika Jatilan Turangga Sembani Yusuf. nggih. Kok salam sih. Lah iki persiapan. Bismillah. Bakul kebabnya kita oke mentol. Oh lah iya to ya. Galuk Bu. Nggih. Ada rene sik endorse aku. Oh. Iki tak kon lu sana malah nyelak aku. Oh. Sinden ki yo cangkeme iki yo. Duh kene arek uluk salam kok bisa kok. Aku mau sekolah buri barman batang kodok nih ini. Disugui mau. Enggak. Wes wedok. Oh ya berarti sing gitu. Ayo. Sumpah. Iki nek ibu-ibu wong sing saiki mesti bayangke. Yo jebret nek bojone semono kae malah kaya kodhok. Ora kodok, lombok temumpang tahu. Tahu tak dikai lombok ning kalih Bu. Leres to. Guyu rasake urung guyu. Ayo pengen tak nenekke. Bali yo saiki tenanan. Ayo. Durasi. Mas. Segol siji ya. Aku nek ngasih kentekan buri iki repot. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah, jan iki ndas kabeh semono. Oh ya dolong gak kabeh kok ndas. Ndas mundi Mbak Ayu. Ndas mundi. Nganti ra nggon ndas ora medeni tekan iki ndol pringis. Ndak malan. Nggih, iki acara apa, Mbak? Acara nikahan. Nggih, nikahan dan rasul. Rasul aku diskowe rasul. Nikahane Mas Kabul. Mbak Ayu. Ayu. Mbak Ayu kalian Mas Rizky. Oh, nggih, nikahanipun Mas Ayu dan Mbak Ayu Mbak Ayu. kalian Mas Rizky. Oh, nggih, Mbak Ayu dan Mas Rizky, nggih. Oh, sing wong elek-elek ning Ora iso lah bagus Mas Rizky bang kowe. Mbok sumpah aku. Wong ning buri iki rambute kritik. Wah yo rambutmu kuwi sing ning baleni doake nggo Mas Rizky Nggih, Mbak Ayu. muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet duwe momongan. Nek ngomongan ki ngomong ki anake wong. Lah wong iki cok ngomong dhewe kok. Lah yo maksud iki cepat diberi Oh. keturunan. Nggih, cepat diberi keturunan. Dan semoga tidak seperti Petrus. Nggih, semoga ora apa-apa kok. Yang ini ki malah sesuk nek anak-anak brindil ketemu aku lah kaget. Lah sapa ngerti engko nek ngerti rambutku birahi. Malah disesake ngomik. Lah yo engko nek dora cetok iki cilik-cilik ulah dimik-dimik. Awas Dek, nih dilat Dek, awas Dek dilat kuwi awas. Awas bilat. Wah, janjos iki. Pokoknya nek sing tuwek barang ngene iki. Iya ngono lha iki anake loro. Wah, kaya nom-nomanku mbiyen ngono kuwi, saurunge aku Ora manak. sik, nom-nomanmu ngene. Lah saurunge manak ngono kuwi aku mbiyen ki. Aku bayangke sumpah. Lah kok modar aku ora iso bayangke. Nom-noman semene iki. Pokoknya pelita ngene iki. Wah, menik-menik kedip-kedip. Kayak sapa? Pelita. Pelita. Lah sapa? Pelita. Oh alah. Ayo Mes. Licenta.
wedek nyambut gawe. Alah iki yo patek gua ning kok ora muni. Oh teluk kewak kobra. Ayo. Sapa iki? Terus ke selak wengi. Ayo. Jam piro iki? Ki wis jam 8. Wah, lha iso sore no kok. Wah, sak jam meneh. Yo terus ke. Apa Mas? Wes sesuk tanggap dhewe. Delok fotoku. Iki Pak dol kenyat iki lho. Sing tak pinanti. Apa Mas Dwi ta? Heeh. Oh, jenenge Mas Dwi ta? Dwi. Wingi jenenge dol kenyat tenan. Ayo Mas. Assalamualaikum salam. Belawan nek kurang saon ya ngono. Yo. Terus ke gaslek aku ngendangi semong karo gedang. Iya. Ayo Mas. Maling. Terus jare wingi bayaran lu tak mbok tuku brambang bojomu. Sapa? Kowe to. Kapan? Wingi. Ya bojoku no, nek aku lak yo ora melu-melu. Ayo kancane dipikir kene. Sudah jangan berteman. Sudah jangan tunggang-tunggangan ya, sudah. Yo. Uyu ngopo terus lek until ngono iki. Lah yo makan gaji kita. Oh yo. Aku ngerasa oke latihan ora kuping kuwi lho. Ih, kalau coba nyelame. Iya. Ayo. Petrus featuring Gaslek. Woi, yo. Aku. Iyo. Os. Iyo. Woi. Ayo. Boys. Ayo. Minta tepuk tangannya, yo. Ayo. Lah. Apa kayakku mati? Yo. Lah, Gaslek wis terus giliranmu. Yo wis. Dulu sik ya. Mas, aku mati loh. Ngokon salto malah ngopeni lampu. Iya, gilirane Mas Petrus. Burung koprol kok, ya. Inilah dia atraksi yang selanjutnya. Ayo, mari kita saksikan. Lampunya gambarnya. Woi. Nah, wis oleh saweran, alhamdulillah ya. Kudune luwih semangat, heeh. Paling ora ya. Iya, monggo. Kaset
Layan suaranya tapi ini mak tus. Ditambahi kan. Loh, samerane tambah. Yo. Nggih, matur nuwun. Nggih, santo ping 4. Wih, tambah. Yo. Maling, maling. Maling. Wih, rokok. Ngatur matur nuwun. Dewe ka jauh nek gede ora tak cukup. Kalian Pak Parno, nggih Pak Suparno matur nuwun. Nggih. Oh, siap. Terus jare ke kon satu neng kok arek ditambahi. Ora apa-apa. Ini BPJS gratis ya. Yo. Ya bener lah. Kalau ditambahi mereka lagi barang nggak terus kilo. Nah. Oh, luar biasa toh. Bapak sosis barang mboten ono. Aku kepros nggih mbong Bu. Dalang ke sisa. Maling mereka josok ngono kuwi. Yo terus. Malah iki dunia berjalan makan jadi buta malah. Yo. Ayo ke salto. Wih, sandingmu, yo. Iya. Nyari pati lampu. Untuk menang kuwi. Ayo ki kowe ikut. Terus. Ayo iku lho. Ribut kene iki. Lah ya. Ayo. Ayo. Woi. Lah. Iya. Ayo. Lah. Terus. Ayo, saweran saya enggak ya. Ayo terus. Ayo. Saweran itu teplok ayo. Apa? Loh, tambah meneh to, nggih. Wih, kandhani masyarakat kene iki seneng peparing. Seneng paring. Ayo. Amen ora. Ayo. Main kabeh semono kan TV. Ayo arep gandrung. Turangga sembrani yuswa. Asmaraku meresaka aku. Otak kalis memanis kalbuku. Saya ini rasa tresno
Lho kok tuwek-tuwek piye to? Sing ndi? Ulun isih perawan gadis kabeh kok iki. Iya. Iki iso sekolah kabeh malah yo. Masih lho SMA iki. Heeh. Monggo dihapusi ra gelem. Piye iki ya?